Masa iwak asil leh mancing kok dongo mbok. Lho bolo. Iki mau bengi aku masak iwak bolo leh mancing kodong mbok ngono. Iki aku ahline gak melu mancing ngono bolo. Iki sing mancing ngono lekku Yudi ngono ki mah. Wonge mancing ra tak do kok kulkas ngono bolo. Iki jane iwake iki mah wis enek kok 3 dino ngono bolo. Nganti mbeku ning kulkas ki mah nganti tak kumbah nggo banyu sik ngono es batu. Bekune men ilang anu bolo jaluk dadi es batu ngono mah bolo. Iki tak gekno bumbune ngene bolo ki. Bute engko tak goreng ngono rencanane iki mah. Iki bumbune ngono tak ngene iki sik bolo tak ulet sik ngene iki. Lah iki terusan anak tak goreng ngono bolo. Ngono iki mae lekku ngene seneng mancing ning Dombo ngono bolo. Ning entuk iwak ya Pak. Cilik-cilik ngene bolo. Ning angger digoreng garing kempripik ngono wis enak bolo. Gak dadak gua rine ngono bolo. Iki bolo, iki mae tak goreng ngono iki mae tak entas ngene iki bolo. Wis rada garing, wis garing ngono tak entas nek mangan wis kempripik ngono bolo. Iki ngono ki mah rencanane ki mau tak gekno sambel tomat ngono bolo ki mah. Engko karo mangane iwak wima digoreng garing gak tak gekno sambel tomat ngono iki. Kan lombok dingah bumbune gek sambel tomat ki mau tak godhog sik ngono bolo. Engko sakwise tak godhog ngono lagi tak ulek, bar tak ulek ngono tak gongso ngono bolo. Main awet bolo teko sesuk. Engko sesuk ngono gari golekno iwak kok ngendine ngono bolo. Iki bolo. Iki lah ki lomboke dengahe tak godhogi ngene iki mah bolo ki. Tak godhog sik ngono. Selomboke jan mantep ngono iki. Abang-abang ngono bolo. Wis lah godhog wis rada tanek ngono iki mah bolo. Wis langsung tak ulek sik ngene bolo. Arek tak blender ngono ra duwe blender ngono iki mah. Iki tak gongso sik bumbune. Tak gongso dingah wis engko kei gula sithik ngono ben mantep wis kei. Uyah moto ngene bolo iki mah. Wis digongso iki lho bolo. Hasilnya sambel ngono wis mateng bolo. Jan menggoda tenan. Iki singkat cerita ngono ki mah lah masak dingah wis mateng kabeh ngono bolo. Iki aku nggelar kloso ning emper ngono. Lah mangan ngono ki mah arek ning emper ngono bolo. Wis mangan sik ngono bolo iki. Iki karo godhong gedang. Ajange wis jan nikmat tenan bolo. Karo sambel tomat, iwak kodong ngombo hasil mancing, goreng garing, sambel tomat karo kerupuk ngono jan nikmat tenan bolo. Lah ngono ki mae Pak kuwi gak melu mangan ngono bolo. Ning ya mangan iwake ngono. Mau wis bar mangan ngono bolo. Sakwise wimahe terusan iki do ngopi-ngopi ngono bolo nongkrong ngono, ngopi-ngopi. Do cerita-cerita ngono. Sik ya bolo, videone teko kene sik, sesuk engko wis tak gekno vlog liyane meneh ngono bolo. Matur suwun ya bolo.